natin balantala. Unfortunate ka, pe, ing Kediri. Kang sira tertentu ngerti. Apa sababmu sababe, kang sira? Kapundhut-pundhah ing Pandhawa Agung, Kraton Kediri. Sawise Singasari kang dilenggahi dene Kang Mas Prabu Kertanegara gugur ing palagan Singasari rubuh punjering pemerintahan kumanti ing Kediri. Aku bakal ngegem gelar Sang Prabu Jaya Katwa. Jaya! Injun ora bakal cidro ing janji marang Kang Sira kabeh. Nah, kalau anakake pahargyan gede-gedenan jumbo marang kersamu. Sedaya para prajurit sampun pepak andel wonten ing pendhapi pisuwanan. Kediri kalebu wewengkon ing nusa Jawa. Ingsun kepengin ngatonake seni tradisi Jawa. Awontenaken menapa, Kanjeng? Kakang sira kersake apa? Sing kepenak iki langen besan tayuk, Kanjeng. Kowe seneng tayuk? Oh, iki. Nek cara Jawa wetan ki sindir. Nggih. Prajurit senengmu apa? Wah, cocok tayuban kanjenge. Kula dangdut. Dangdut sing joget iku. Oh iya, lha ora apa-apa pinemu ki ora padha dhewe-dhewe. Nek boneng senengane dangdut. Nek kowe tayub. Ah, kowe tayub. Nggih. Apa jenenge sijine meneh apa ae? Kula tayub. Ah, tayub. Ae opo meneh ae? Ya sami kae nek kene. Tayo. Ning, gandeng kowe tayo mok siji. Oke, tayo. Dadine tayo dangdut gak ana. Sesuk wae. Nggih, nek roten nggih kula derek tayo mawon. Angono. Eh, dadi wong yo aja ilu. Dangdut yo dangdut, tayo yo tayo. Jane senenge kula dangdut tok ajenge. Eh, nggih kula kadhawuh marang prajurit supaya ngluri tanda. Ajeng Pangestu. Eh, prajurit kabeh padha tanda. Kuwi tamune Pangestu kanjeng. Yo. Aja suwe-suwe lho. Sí,
kilowa enggal kawiwitan pargani. Kados mekaten. Eh, mamu tali geng menapa? Monggo langsung kemawon Kanjeng. Gambyong, gambyong dhisik. Gambyongan dhisik. Eh, podo jumene kabeh. Kanjeng. Gambyong. Igawe sing legeng. Legeng. Iki dakal. Neng, pajake neng. Thank you.
joget mong trimo nyawang sloko sloko batang batang elai lo siro mo menyang solo le oleh payang batang pacipit lalapa wang mati ora opah yen opah mateni bocah yen urep kole Okay.
disaake. Iki blekate Jaya Suwiknya kae. Nggih, menika leres. Blekate Jaya Suwiknya Kanjeng. Kersane boten banter. Mesake banget. Ana kantenen ing panti usada. Kajurit, Kanjeng panti usada. Patihipun sinten. Wong pati kebo bundaran kok ya disengkuyeng kawula. Ra ngono ya, Dok. Heh. Wadil para marta. Ambek welas brengsen. Sami. Kacang kalem bono bendengan dalem. Kabeh-kabeh isine angalem bono. Barang isi hana terus sih. Ini mangga aku. Mongso titik cacatik.